kalau teman dia kalahnya Ambok rusaknya tetap jantan ya. Dater nanti horor deh iya tenang aku biar namanya tapi seneng-seneng lagu ngono kuwi kowe muni bawa pisan nanti langsung penonton ngacak merak kok Ngapain bukti kok ya? ora ya mergo kepengin iki jangate apa sing dadi suara emasmu ngono lho nek kowe wae sing ora tau krasa Orang nyak orang tak rasa. beda mbokku biyen yo ngono datang klimu ora kambang ngono saben panggung iki penonton nesuk saben penonton nesuk mulai-mulai besok penonton meteng ini aja ngurutin mau rak berbuyan yo itu pun bawaan itu menapa kuas orang dana anu mbak Dan belum lanjut. waduh malana Alami aku. alah Alami masak. ya wes ya aku akan menurutku kita terus kita pilih menurut kayaknya dua aku tuh orang takut tuh Nek aku lali. Oh, iya. Besok banget kamu nih. ya Lamun asa iki ora dadi ora ngleset apa ing dadi titele apa Titele apa? Iga Wahyu Cipta Dewi SSN MMA Ada SMA barang. nganggur MMA ya itu info aku suka Mas Barasto apa MMA? ya ya arti aku Magister Manajemen Agama ini enggak Ora. Terus mahasiswa abadi berarti suwe kowe sekolah kowe Makanya saya kuliah ini nganti 30 tahun. nah iya itu sing salah sapa Yang salah Swasta. adalah bunda yang mengandung. bapak yang menaruh gurun